Duh, payah ini. Ngono kuwi. Ah, sesuk ora sekolah mesti. Ini. Saya malah Hmm? sekolah. Sekolah sesuk ngono kuwi. Jajan. Mulai Hmm. Melakno bro kuwi bro. Melak bro kuwi bro. Bumi nang omah ora? Twitter. Twitter. Tekan orang mana? Hmm. Kayak jali-jali. Kalau goreng ke anu Mas Topang, Sapa? goreng ke saus Mas Topang. Oh. Dia apa deh? Terus ini lek lunga itu. Hmm. Topan to. Soangin lur. Soangin ngopo kuwi menen? Kokan apa kuwi? Mulai ya Den, begadang ya Den. Den. Ngantuk nih Den. Bejeke apa piye? Kuwi tukang urut. Gendeng. Kuwi tukang urut. Makan lupa. Iya. Dia tukang urut. Kalau kepalanya suruh ngantuk. Beda kan. Kowe nang ngantuk gorene. Dolanan nang omahmu kono. Wah, pinter men kowe gendeng. Lah minggu ora prei. Coba. Lek bakul ora prei minggu. Pesenan kok. Ya kok nang pesen tiga situ-situ. Nang rono ku mau anu. Rono. Sing rewange do rono. Ora. Oh, pi dhewe. Orangnya beraya. Ya. Iya. Enggak itu. Jeli ya roh. Baik mau. Sekian masalah. Jadi melak. Kowe melak apa anu Den?
Wong ngantuk Den. Den. Iki melek apa ngantuk? Wah, sesuk ora sekolah wis dikene ngantuk ngono iki. Baik, sesok. Baik mesti iki. Itu ujian. Hmm? Dengan ujian. Oh, ujian toh? Dia ada ujian. Oh. 6 kan. Ujian. Kan. Ngono toh. Ada yang berai. Ujian. Wingi prai. Ini berai. Oh. Ora kalau obat ibumu. Ini mari. Obat. Iya. Obat. Kurang mbok tergesek, Mbak. Kurang mbok tergesek. Ngono-ngono. Ya ora ngerti nek pitutoh kowe. Baca lo itu agak. Wis mbok obat. Obatnya mbok mbe? Wes. Ya iya.